ke batur gara siji abang-abang jendela londo ngetan sithik kuburan mae lambi abang dotono moto wedha kubur kokola duwe ke batur gara siji semarang lambi kota ukuran komandang main sembahyang donga pradosa wedha kubur kokola duwe Tarut kok kesusuin apa tarut? Let Timo pemimpinnya wedok sepasang karo kowe let iki wong ora wedok iku kudu wedok iki kancane nyata wae mic-nya halo sing ndi niki siji wae oh kuwi piye kok dhewean apa dhewean dodong. Oh iya kuwi wah Jon. Kene sing masuk angin malah dires. Kuwi dhewe kancane. Sampean mburi karo aku. Wasik. Kok tak ajaki. Lagi. Keri-keri. Aku ngerti. Kayak batin apa Kayak batin apa aku ngerti. Ndi? Alah najis. Iya oncan. Wingi aku teko. Heeh. Wah, kuwi meneh. Po wingi wis kepethuk po. Let, ora aku rawuh ngono, Let. Ora, sebodo. Salim sik. Lho, matane bling-bling. Kayak dilirik kayak. Gajah yang kerayu piye, Let? Kamu enggak tahu ya? Aku CEO yang menyamar. Ki korban kayak Wadriacin kowe. Heeh, melolo, Aku CEO menyamar jadi rakyat jelata iki. Wih, ngeri. Apa CEO? CEO ki apa? CEO. Oh, CIO apa CEO? CEO. Ajal, C. Ngawur. Lho. Apa? Iki saru. Apa? Meni. Apa? Yo, saya jelaskan C. Cara. Apa? E.
Pak Eko. Lah. Oh. Obah-obah. Jan ra jelas sak wong ya. Wong tak sawang saka kono ki wong mau ora ro kuwi kok sampeyan kok. Iki dhisik kok. Heeh, karo mbak iki lho. Iki. Sing pojok kuwi. Sing sapa? Saman kuwi. Ndi? Kuwi. Sing rambute dawa. Kiye sing gawa kalungan. Ha kuwi nyamar apa nek kuwi? Oh, Kamitia. Joget ki sik lho. Iya. Aku rung panas ya. Oke. Lagune apa? Ya Allah. Wong Fehung. Kenapa kau tutupi itu? Ya Allah. Ya Allah. Kayak kok ya papat orang nggo klambi. Klambine nanti le. Urung gare. Let. Kowe ketemu meneng wae mbok ditakoni apa piye ngono lho. Sing ndi? Kiye? Sing tengah dhewe. Jare CEO ora pinter kowe iki. Genah ro aku ketone. Jijik. Waduh. Apa sih lu ngono? Lu anaknya Suratman. Aku Iya, Ngecek kowe nang TikTok ah Iya, konangan jebule. Ngece aku sing nang TikTok. Wah, konangan klempes jebule. Kamu kok genah? Iya kowe. Kowe iki ketemu nang Pasuruan. Padahal gue enggak nonton lurut. Ih, Mengada-ngada. TikToknya apa namanya? Nama TikToknya apa? lali. Biar kita follow. Ayo prangkanca ngawrono rukune Islam ya iku 5 Sadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ati Abeng bindone kakoni sholat kaping telune bayar zakat kaping poso ana ing wulan Ramadan lima haji kaping 5 haji lamun kuwasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudah terang asal gawe atas gawe dari pangeran aku Wela. nemu ngono barang kuwi jan MKKB Iu Mas Rudi CEO kok genit Yo jalan ke request lagu Bojo Loro sing request Bojo Loro monggo dikape rasa Abang biru lampune disco aku rudek mikir bojo loro bojo sing enom jalo disayang sing tuwa jur wakati tinggal sirahmu medera iso turu andum tresno deng uga andum waktu mikir butuhe mikir blanjane jare saiki bingung atine telok dino mulai rono tapi bali nang kene
kanggo wong liya siramu materapi so turun adem tresno uga adem batu mikir butuhe mikir belanjane dur saiki bingung atine telung dina nelerono telung dina bali nang kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo porondo abang biru lampune disco awakku rune mikir bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa jur bakal ditinggal siramu menyai sedurung andum tresno ki uga andum wektu mikir butuhe mikir blanjane jur saiki bingung atine napa kowe kok menggok petukan kok menggok napa napa to sapa Sendi enggak kayak ditutupi tas kresek wis damai wae damai kowe sik damai salim damai Kenalan barang. aduh salim lep cedak iso omong-omongan ora ado-adoan to wong pemimpin karo ngono kok piye piye udah punya hei udah punya apa ojo melu-melu kemayu kemayu ki nular po Mau minta mobil. Mobil-mobilan ada. Kamu yang marahi ibumu ya? Ya wis omong kok. Kae anake aku dibebedo. Ora wedi to, Pak. Dadah. Halo. Wah, iki balane. Yo. Yo arep-arepan sik. Kowe arek harus apa? Adep-adepan. Ya ora sampean kuwi kok. Kancani, Klep. Kancani, Lep. Adep-adepan. Ya. Nek madhep rono adep-adepan. Madhep rene. Nah, ngono kuwi. Lo sama gue. Ya. Nah, lagunya apa? Kita ora Tahu latihan. latihan. Jam sini. Lagune apa? Sayang sadurunge. Iya lah. Wajib kae lanang wadon lurung ilmu. Wajib kae lanang wadon lurung ilmu. Aja liret yen durung rusak bodohmu. Aja liret yen durung rusak bodohmu. Wajib lahir lanang wadon lurung ilmu. Wajib lahir lanang
kuasale agawe wenang Rabbi kuasale agawe wenang kinamung sunah lulungi maring sambayang kinamung sunah nulungi maring sembahyang nulungi maring sembahyang apa li Aduh ini. ada deh ada Lemes kok ngono tengah. Kuwi tengah ngene. Cedhaki nek ora patek ngono ki Dik. alon-alon sing alus wis tawari ning krayu kaya lali kowe neh Lali apalane. ah iya ora manut dadine kok Jalan nih, Mbak. jalan Ya lagu ora. ora nyana ora ngira kowe mesra taline asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah koplenjani apa pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu nadyan bojroning ati nanging aku ora bisa ngocati pantune ta Aku duwe kata-kata. siap Iwak teri. Kok iwak teri itu lah. Ayo apa? liyane Hah? iwak grameh apa teri cilik Iya. Iwak cutut. Iwak teri. Wes kebacut. Alah keri-keri. Welah. pisane apa neh Ngombe kopi. oh Nang isoret maoni. cakep Kowe nglarani. Waduh. Mbokmu tinggal rabi. aku tekan gak bengi kono Nek wis rada gede dilalah sing anu. apa wis ora kelingan sumpah janjimu omong kanggo aku sinekjen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wis nganti telok ketika nanging sliramu ora kirim warta bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priya liya ora nyana ora ngira kowe medhot saline asmara tresnaku tulus suci rambut joko malah koplenjani opo pancen wis nasibku kudu bisa karo sliramu najan tanpa jroning ati nanging aku ora bisa
lara-lara nanging aku ra mergo atiku wis kebacut tresno. Piye, kek tekan dengkul apa tekak udel? Apa? Apa? Apa, Dek? Apa? Ngarep-arepan. Cedhak te. Ya Irfandi ronce-ronce kembang Wagindemu biar ku ngilang Ojo siro menga-mengo Miturut jaweng pangeran Ya ewati runci-runci kembang Wanginimu biar ku ngilang Ojo siro menga-mengo Miturut dawuhe pangeran Monggo lenga ingkang sekeca urip sira ning alam donya kowe kuwi ora kena semaya Ya Irfandi ronce-ronce kembang Wangindemu biar ku ngilang Ojo siro menga-mengo Miturut dawuhe pangeran Ya ewati runci-runci kembang Wanginimu biar ku ngilang Ojo sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Monggo lenga ingkang sekeca urip sira ning alam donya kuwi ora kena semaya marep maju ceceke para pamriksa sampun sami kelo kakonco genatur pambagya sugeng dalu sugeng amriksani kesanean kula gandeng dalu niki rame critane anggone bebarengan ora ana sing kalah ora ana sing menang kabeh prajurit padha ketukaran padha sesungkaran padha aturan pamriksa sampun sami kelo kula kanca genatur pambagya sugeng dalu sugeng amriksani kesane aku lawa kang dalu niki sedaya pamriksa sampun sami kelo kula sakanca badhe bangeba sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian monol kata darat kepak rame critane anggone peperangan padha pepengkalan padha tetunjangan prajurite pacang padha setunjang prajurite kabeh padha nunggang jaran sedaya pamriksa sampun sami kelo kula sakanca badhe ngembang sedaya pamriksa sampun sami bubar kesenian monol kata darat kepak jane anggone peperangan pengkalan padha tetunjangan prajurite pacang padha salah tunjang prajurite kabeh padha nunggang jaran jarane lanang mlayu makar-makar amatake raja arya pamansa ra ono sing kalah ora ono sing menang prajurite kabeh padha nunggang jaran
Kidul kae apa manobala dewa panganane apa onde Jawa ayo para kanca taat mereka sapa supaya te urip tak bisa mulya kidul kae apa manobala dewa panganane apa onde Jawa ayo para kanca agama ben uripe ayam tentrem muga mulya kidul kae apa manobala dewa makanane apa onde Jawa ayo para kanca taat agama supaya ne urip tentrem muga mulya kidul kae apa manobala dewa makanane apa ayo para kanca taat ing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya capek ya ta dadi gak ngono kae parani kono kae marono sapa penontonnya kok sampe mono lan ta Sopo jenenge? Dinafkahi. Dinafkahi apa dicintai? Kok rawani to marana kenalan rawani? Ana mbokne? Ya Mas Dulo mbokne kuwi kok. Selamat datang seruan kami, selamat datang di tempat ini. Jalan kami salam bahagia, selamat datang semua. Riang hati kami gembira, kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan gembira. Bila ada kesalahan kami, harap kami dimaafkan. Oh yo, yo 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 yo. Yo, tak pamitan, ku nak. Apa-apa iso e? Wis ndare jam setengah. Bosik, gak tak takoki. Kok isoan kepiye ning Beguru? Wah, juga kali kula nggih saged. Oh. Kidul kae. Ora kidul kae. Ora, wis jam 1 kok. Nggih, nyuwun ngapunten. Ora salah. Ya. Nggih, mriko wau. Iya. Rodan montolan saking kadang-kadang. Heeh. Topeng riba. Kalian kula tak klep. Iya. Iya ngono kuwi, ya Mbah. Iya, ditutup Nek kirang salah. puas, benjang-enjang malam Senin. Kenapa? Nggih. Rene meneh. Heeh. Laris tenan to kowe. Ya kalau promosi kok kowe barang. Ha kok Kok sesuk ya sesuk barang. Kalian Mas Ades nggih, benjang-enjang. Kula teng mriki babila enten kelapatan kula nyuwun pangapunten. Kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.